Sing ngguyur Kabupaten Puarjo, Jawa Tengah nyebabaken banjir ing 5 kecamatan. Udan dalam kurun waktu 12 jam luwih iku ngakibatno pira-pira akses dalan kabupaten maupun dalan provinsi padat kaya sing ana ing dalan provinsi tepate ing Desa Butuh. Ting pundi ana kendaraan kudu mandeg nunggu banjir lan sing liya kudu puter balik ben ora macet. Hal sik padha ya ana ing dalan kabupaten menuju Desa Karangdegan.